Oli pesenan karkas kambing kecil 2 ekor dan juga 1 ekor domba dere. Alhamdulillah, jadi ada 3 ekor untuk hari ini. Oke, halo guru-guruku semua. Jadi ceritanya pagi ini aku oleh pesenan karkas kambing kecil 2 ekor dan juga domba dere 1 ekor. Berhubung wonge njaluk dijujukna jam 8 esuk, jadi aku mengkandang jam tengah 6. Dan seperti biasa sedurunge motong aku nyapu-nyapu disit nang area sekitar kandang kon supaya neng gemblang padang. Karena nek kandangnya padang, insya Allah rezekine juga padang. Oke, lanjut ke ceritanya. Aku wis motong, wis ngelet, wis rampung kabeh 3 ekor. Lagi nang aku lagi tek tetel, lagi tek sampili. Lagi sing lagi tek tetel nang aku ke wedhus gembel. Lah sing dhuwur loro sing lagi tecantel lagi wedhus Jawa. Lagi bedane wedhus gembel karo wedhus Jawa kang bodine tok insya Allah ya wis katon. Lagi ceritane wonge njaluke wedhus gembel, dadi nang aku tek potong na gembel. Lah sing loro kuwi pesenane wong sejen, njaluke wedhus Jawa dadi tek potong na Jawa. Intine sesuai request dan pesanan. Pesene wedhus gembel tek potong na gembel, pesene wedhus Jawa tek potong na Jawa, pesene Jawa karo gembel tek potong na campur. Intine kami siap melayani Anda dengan sepenuh paru-paru kami. Pokoknya sesuai request dan pesanan. Oke, bagi guru-guruku semua yang membutuhkan daging, iga, balungan maupun jeroan langsung saja japri. Area Purwokerto dan sekitarnya bisa diantar sampai ke pedangan kalian masing-masing. Guru, jane daging domba sekilo pira, daging kambing sekilo pira. Jadi untuk harga daging kambing dan daging domba itu sama saja, sekilo 140.000. Sedangkan domba kecil dan kambing kecil itu harga dagingnya sekilo 150.000. Jadi yang membedakan adalah besar kecilnya domba maupun kambing. Guru, kalau karkas kilo berapa? Jadi kalau karkas itu sekilo 90.000 untuk karkas yang besar. Sedangkan karkas yang kecil itu sekilo 110.000. Mau domba, mau kambing itu sama saja harganya. Bagi guru-guruku semua yang membutuhkan langsung saja japri, insya Allah.